Ngalengka kuwi ana satriya nganggo makutha mbau denda gagah perkosa nanging gaweane grengorok klemprak-klemprok ora ngerti mbutuh. Ana jejere satriya Mandraguna sekti ananging ora ngerti bales budi. Oh, bejane wong Alengka. Ana satriya ora kanggo gawe. Ngerti kahanan negara bosah baseh. Ananging ora ana gemreguting ati satriya mau. Satriya mau tak gedhekne, tak kutang-kutang, tak jagok-jagokne, nanging ora kena dijagakne. Bejamu dosa-muka, gedhekne wong ora kanggo gawe. Lah bandaku ya donyaku Ngalengka diraja. Latala opo aku sing mbok uman-uman Kang? Ket biyen mula aku wis ping kopang kaping ngelikne wis tekan semene wae nggonmu perang karo Rama Wijaya Kang. Apa ora emane manegaramu Kang? Aku iki bakal maju perang, nanging perangku iki ora mbelani kowe Kang. Perangku iki bela negara, bela tanah air tumpah darahku Kang. Aneng kene aku linairake, neng kene aku digedhekne, nang kene uga para leluhur Ngalengka gesang Kang. Neng batin aku ya ora trima menawa negara Ngalengka iki dicek-cek bangsane munyuk, dicek-cek bangsane penjajah Kang. Lelakno aku pamit Kang. Aku arep maju perang nang palagan Kang. Aku njaluk pangestu.